Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen. Awan mawon nang dicara ruwatan. Ruwatan kuwi tujuane supaya apa? Mak tujuane ngresiki ngono. Ruwatan kuwi ngresiki utawa nyingkirke Sukerta utawa nyingkirke Memala. Oh ngono. Iya. Sing diruwat, kuwi jane ya peristiwa, ya hasil karya saka peristiwa kuwi uga termasuk seniman-senimane sing gawe karya. Oh ngono. Iya. Terus mau wis kelakon kanthi becik. Ya alhamdulillah nok ya wis kanthi srana sing merna-merna nyatane ya alhamdulillah bisa kaleksanan kanthi rahayu wilujeng Bayan Wikara Durga Mendhak Kala Sirna. Iya. Sing diwuwat, mau perwakilan saka dalange sing gawe acara kuwi ya pimpinane Mas Joko Timun. Oh, koncone Kancil. Pak Kancil. Oh duduk Joko Timun ini sebutane kanggo jenengane Mas. Jenenge aku ora ngerti ning pokoke jeneng tenar iki Mas Joko Timun. Tonar. Rawuh ora bengi iki rawuh. Dalange rawuh. Ning omahe dhewe-dhewe. Iya. Rawuh, rawuh Mas jenenge matur sembah nuwun. Mau sing paring ruwatan mau pepundhenku jenengane Pak Le Suwondo. Iya. Putra saka panjenengan almarhum. Ya ini patalang timbul Cerma Manggala. Wah iya. Pancen jeneng wong ruwati ya pancen kudu turun dalang. Weluh la ireng. Dalu menika nggih rawuh, Pak. Pak Wondo rawuh. Turun dalang. Pak Wondo rawuh. Rawuh menika. Sop, Pak Wondo. Wah, dalange mana? Nggih. Iya. Ajeng mayang. Ajeng mayang. Ora mau aku njaluk berkah karo panjenengan. Saiki dhewe tak berkahi. Gue lagu ngajar ya, orang ngopo pak, aku nih harus menjenengan bisa. KTP ku sih gue wajah kono, KTP ini kono jadi gue aku. Itu apa kalau malam mati? Kartunnya kalau dia dewi. Yang kebetulan tangannya lebih itu amsial. Iya. Ojo ya mono. Nah, mono nak banjur bengiki diterusake seneng-seneng tasyakuran dan nyaman mau wis dilakoni kanthi bener becik kanthi wilujeng ora nemu arangan siji apa ngono iya heeh iki seneng-seneng kok iki uga miras-mirus ana iki ana sasi ruwah ya kuwi sasi sasine awake dhewe ndongake para leluhur kabeh ngono ya mak heeh ndongake para pepundhen-pepundhen awake dhewe kabeh ya pepundhen-pepundhen sing padha mirsani nang papan ini utawa ingkang ana streaming Darjo lan Gatot Jatayu. Ngono iki. Iya. Dadi ulang rupah iki mula bengi iki panjenengane Gusti Bendoro Pangeran Hari Yudhaningrat ngersake lakon direktor karo panjenengane uga taun 2019 sak ra kleru. Iya. 2020 deh. 2020 taun anu lakon Pandhawa Swaku supaya dibabarake meneh. Iya. Aku jane wis lali aku. Oh. Iya kan aku ki. Ibu aku iso ora ngerti tiba-tiba kelingan tiba-tiba lali. Ngono. Oh, terutama kredite wis entek. Di tangannya bawa tu seperti blank. Iya. Jadi prinsip yang apa yang menurut lo? Iya. Jadi lihat juga nanti kebanyakan blank dan tertutup pengen. Jiji. Yang dulu yang apa? Toko rumah, toko rumah. Sosok toko di. Kuning mana pun, tuh disini ya no. Iya. Iki mau lagi ngomong ke Gusti Yudho ki gawe lakon wis pirang-pirang no saka almarhum panjenengane almarhum Mas Nugroho ki yang ngirim mayang ning kene digaweke lakon ro panjenengane ngono. Mongko lakone ora ana sing gampang.
siji lakone angel, ping loro lakone mesti nyengsarake dalan. Wis mikir kasih Gusti. Pokoke mayane kudu metu sing akeh. Jujur kayangane dewa kudu komplit. Oh iya. Iya. Moga kelir ngayu janji ya ming cilik ngene iki tak lah iya ning kelir karepo gedhe cilik tetep ya ming wolung kilane si dalan kok mak ngono ya mak iya matur sembah nuwun Gusti pak iso kang suka pro akeh aku ning kene karo panjenengane ya matur sembah nuwun uga wis paling papan lan piranti kabeh wayang gamelan kagungane Gusti sembah nuwun Wiyoga-wiyoga iki saka paguyuban PWT. Kagungane Gusti. Iki kelompokane. Kelompokane. Pokoke anggere kira-kira dadakan kuwi nganggo wiyoga PWT. Apa kuwi? Pengrawit paton teko. Teko dipacaki. Ngarumah langsung nganggo PWT. Masih gaya gak mak? Iya. Merganya kayak ini kleru. Neng saya ini yang paling ngayang ini mulai pengerapin yang kleru-kleru menurut saya ngayang. Ini yang lalu selapai apa yang tak buahnya rampak kumpak. Tanggon kon beringar jok itu tinggok. Gula. Ini gula pengerapin yang kleru, tur dablek lagi saya ngayang. Gula kecek kopiok. Kleru tur dablek ya. Kok orang dene ngono mak dina iki kira iki jejere kayangan kok metu limbuk cangi. Lho aku karo kowe ya tenan iki dadari lho. Kayangan iki ya ono limbuk cangi. Wis tau ora kleru limbuk Suralaya kuwi jenenge Betari Prasi. Ya. Wih, ini dari ini kayangan dulu ya, sering berdari Prasiwi Limbuhe Nek canggih Sik, dari Agnes Pakarang sik Agnes Wih, ya ngapur-ngapur Nah ya, cuma ya Dawe Gusti ya kok piye-piye ya tetep nganggu Limbu Anggis nih kok jauh Gusti tadi aja dimelok, Limbu An kan gorong-gorong ke adekan bebas aja diloknya nang adekan wayangan kok ngono Limbu canggih aja kok yang ngono iya wayang kuwi ra hiburan ana ana tuntunan tan tontonan karo tatanan. Tuntunan, tuntunan itu adalah semua hal yang mengajak pada kebaikan. Misalnya kaya wejangan, ngono kae. Kaya nuturi lakon sing apik-apik, kuwi lah bujur tuntunan ana ning wayang. Oh ngono. Wejangan, tontonan. Tontonan itu adalah sesifatnya yang bersifat hiburan. Dan hiburan itu mesti kudu menarik. Oh iya ya. Ngeteke sinden. Hiburan karena kan sinden itu kan sesuatu yang menarik. Sindennya hiburannya neng kono kui dan hiburan itu harus mempunyai daya tarik. Mulai disebut hiburan malam. Nah, ini sesuatu sih menarik. Nera konangan. Nera konangan. Arben copahan dulu. Hiburan. Mulai orang sing juga neng buru pincel agaknya menarik. Nasi ngapain? Ada sih juga yang berbicara banyak boy yang tadi ramen menarik, mak. Iya. Yo nom nomanku yo menarik. Tatanan jelas no. Kesenian wayang kulit itu kesenian sangat didukung sih kebat peranatan kebat tatanan, no. Dan kui kudu pilah no. Bohono yo mak. Ono panggungan ini DWDW, ono empan papane DWDW. Iya. Ono ya mak. Dadi tuntunan, tontonan karo tatanan sing pungkasan ya kuwi ono sing jenenge tantangan kok. Tantangan kuwi opo? Lah ya tantangan kuwi bagaimana juga seorang seniman kudu piye tetep iso berkreativitas, tetep kudu piye iso melestarikan kesenian adiluhung wayang kulit iki nganggo carane dhewe-dhewe ono mak. Dadi wis aja ming patok bangkrong pokoke aku ngene iki ya ngene iki aja. Ini ya sing jenenge nut jaman kelakone jaman ki ya mlaku jaman ku ya berubah. Oh ngono. Muri-uri kabudayan ki beda karo muri-uri sing wujude benda mati kaya kepeninggalan jaman biyen kaya artefak candi dan lain-lain beda. Nek seni pertunjukan ki pancen kudu dinamis kok napa ya, Mak.
kudu mung sampean kelakone. Iya. Iya, iki meng ngomong dhewe disauri dhewe. Ora ana bintang tamu. Ora ana bintang tamune mengko ana prasiki mesti wis gawe. Rasi ini neng TikTok ini dijulukan sinden terkuat di bumi. Tenang, terkuat di bumi. Wira sudah mati-mati. Mungsuhnya yang mati. Iya, wis sinden wis tiga jaman. Iya, matur sembah nuwun. Masa aku tak bawa-bawa mau tak kabari yuk, iso selorayu, selamat. Berkah yo yo ya, ya Pak Dalan. Waduh. Ya. Ayo Mak Gandeng iki apa jenenge? Sindene yo wis ana, penabuh yo isih nom-nom kabeh. Wah, penabuh nom-nom mengko. Iki nyoba pengendangannya kok. Wis ana. Nyoba pengendangannya. Mbah tak atur karo Gusti Yudha. Gusti menika nyobi pengendang enggal, mbok menawi mangke karenan Dawi sepatus ngombor jaran negara di sakit mas capek ya. Ayo aku tak nyuwun gungan luwih dhisik biasane panjenengane Gusti Yudhaning Rati ngersake sing klasik-klasik sikik mak apa umpamane Sinom Parijodo sing asta Mbak Yuku Prastiri luwih dhisik prayoga no ya juga kanggo juga to sing wis kepareng sedina deg mau ya padha saya disuwun to kanggo tetembangan sing kepenak Sinom Parijodo luwih dhisik nyinom ya yuk siap ya. Diatur iki karo jenengane Gusti Yudha nggih sugeng dalu Gusti Yudha menikah kula badhe nyekar. Dari nyekar menapa? Nah, ajare kon sinom ki to. Lah ya ngomongke Gusti Jambas ya terus Gusti. Mbeke kersaken sinom menapa ngene lho maksud iki. Dadi kersaken menapa Gusti? Nah, sinom po sing tuwa. Sing sepuh mawon. Sami-sami sepuhipun. Ya. Nggih. Yeah. Sak tekane ya. Sak tekane. Ora iso didadak. Sindi, siji sinden terkuat di bumi, loro sinden sing wis ora ana walang sangkere. Wah. Wing ngliwati papan gawat wis ora apa-apa. Oh, dhewe malah wedi dhewe. Ayo juga aturna ya. Nggih, nggih, Pak Dalan. Nggak tak semaul lho. Thank you.
kudu eling kang peparing no. Iya. Kaya sabdaning Gusti ingkang unine mayat Allahu bi azabikum ing syakartum wa amantum. Wah, lho iki anyar. Kok iso? Malam Jumat iki ngoten. Iya, kuwi tegese apa? Sejatosipun Allah Subhanahu wa taala mboten badhe nyiksa jika sira bersyukur dan beriman. Ngeten. Oh, ngono. Heeh, syukur isih urip. Syukur isih duwe bojo walaupun galak. Ya. Syukur tesih saged sujud lan iman dateng negeri-negeri lan akhirat. Mbah ngono ya, Mak. Heeh. Dadi Gusti juga wis bersabda. Sok sapa sing syukur karo nikmatku bakal tak tambahi nikmat mau tikel mati. Ning sok sapa sing ora syukur marang nikmatku, siksaku yang amat pedih yang akan menimpa meninggal. Edan wis saiki cerdas. Ya aku saplok serampung karo Gus Agung. Agung sapa? Agung pun dudu nek ora. Ya rusak aja-aja dosa ngopo ya kok. Lebihnya konangan. Iya. Ayo terus kayak gitu. Pak Kloe dari dalang rodo nakal pinter. Ya iya. Terus kira lo mau? Terus kira terus kira. Terus kira. Terus kira. Terus kira. Ayo lembang. Entah selingi gue intermisu. Wes meh. Wes meh. Lukis apik sing ora apik ning tekone. Wah. Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen.